Yo. Pakai musik dari Pak. Ya. Sanggar seni Ratu Mayang Indonesia. Boleh. Ya. Sanggar seni Ratu Mayang. Ya ampun. Ngapa? Gagas sing gong Cina ki burung entek barang der. Burung entek der. Ya jenenge lagi WB ki ya ngono kuwi. Ngono. Wong kuwi sarwa isa, sarwa bisa, ngono. Girong ya iso, bonang benerus ya iso, balung ya iso, ngenong ya iso, ngegong ina ya iso. Ayo. Sapa anakmu arep? Heeh. Nduk, apa? Para warga ing Laladan RW 03 Desa Segaran. Ngono. Iki ya uga sinebut ngledok Segaran Delanggu Klaten. Ngono. Ing wanci bengi iki kawitan wingi awan mau nganti wanci bengi iki ngadani ya kuwi bersih desa iki mapan lan uga isih wulan riyaya utawa wulan riyadi. Ngono. Bersih desa. Iku salah sawijining tradisi adat kang dilestarekke kanthi turung-tumurun dening para warga masyarakat ing Laladan ngledok Segaran kang wis paring